Ning di au. Aku ya pun mimi. Sak karepmu aku ora takon. Lah piye to? Ha ya mbah kok ya. Kok lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Oh. Iya. Kok lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Ting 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 tang ting tang tang entung plang gendere nek neno lolori lolori. Terus mondong apa? Kono alo. Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah ngapa to? Nek ditanjiki tenan. Awani piye? Lho, aku ora ngerti Wanda iki nek nganu ringut. Iya. Ngapa nek ringut? Adek mben nesu ki nyokot debok saking jengkele karo aku tak kon juwuke wayang ora gelem to. Oh, ngono kuwi deboke mung bolong siji. Lah, Sik ndek kudune wong nyokot debok kudune krowak kok mung bolong siji. Ayo, ning mung siji tok ngono. kok lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di au. Iya. Iya. Oh nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Pak mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Tekan ndi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Totok ini. Nggih totok Tekan kono. tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita kon sing dhisik to Pak Dil? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning pekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunekke pekok. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono jelas ya kowe le nyaur ya ra. Wis mangan urung, Ting? Wis ngono, Ting. Sampun. Wis mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun mimi. Ha sak karepmu aku ora takon. Pritenan nang tasih Sepatu, banter lu ya Bapak, moga gak salahmu entuk telu. Iya ya, Mak. Arang ya ciri khase ngono kuwi. Aku ngeprak dimatke karo anting e. Jem-jemane ra tau bener. Tak tundung, breng, tak tundung, tak tu. Wah, terus keplok. Iya, salah meneh. Seneng banget nek dalange kleru. Iya. Ayo mulane aja sok nggarapi mengko ndak. Yo, sekalian sisano. Yo, Mbak Tatin karo Mbak Ayu. Yo, iki ngaturke sinden versi jumbo. Iya. Kok jumbo? Dede abe no. Iya. Iki wis ngentekke dingklekku siji. Heeh. Dinggo linggo mak wong loro bareng mak krek. Waduh, tombok iki. Iya. Ya ora apa-apa. Oh, ora. 6,3 skala Richter. Kerasa apa? Oh, krasa banter banget kok ya. Mosok ta kula ora kerasa e. Kowe iki obah sithik kowe banter banget ora. Nek nggon aku kok nggon aku, Mbak. Mbah. Kene sapa? Ayo wong loro kabeh kuwi. Oh, wong loro. Aku iki ditimbang kowe iso padha kok. Aku gumun le mangan iki piye lho cah loro iki kok iso. Mangan ya didelehke lambe terus dikunyah. Terus dimplok maksudnya. Iya, maksudnya iki manganane apa ngono. Manganane nggih padha jenengan kuwi. Apa? Kodhok. Nek didekel mak tetat ngono. Kodhok kerok kuwi jenenge. Tetat. Iya. Wah, ayo cah, yai loro nyekar kabeh. Iya. Jane aku pengen nembang anu, ayo takon nenggang baji kahur. Terus kula kan nembang apa? Kowe joget. Modiar. Masa joget? Ah iya ora apa-apa nggo ngilangi lemakmu ku sing. Kula ora iso joget e. Iso. Aku tau weruh le latihan ning omah ning ngarep kaca kae. Treng tak gendanak-dandak. Treng. Tak gile waduh. Heeh. Aku dikirimi bojomu di video kok. Mboten ya. Oh, Kae jogete ora ngono ki nek karo bojoku ki. Mbok omongane sing apik ora. Lah primen ta?
Iki jogetan di video karo bojomu. Oh, tak kira pas kalih bojo kula. Kae pas andukan ding ya. Tak kira joget, anduke kayak mburi ngene kok sek. Terang tak terang. Ndakin. Iya. Ya ora, wis sak loro cah loro sing iso genti-genten apa? Gerajakan ya kena. Ya, kuwi kok dibawani piyai loro. Ya, sing gedhe-gedhe. Mangga. Sapa ora wae? Sabar. Ya meso krungu wae. Krungu lah, aku ora budek kok. Sapa sih? Sapa? Sapa sih? Salah siji. Ya Tatin ya kena. Ayo ya kena salah siji. Oh Tatin sik wae sing anu. Sing napa? Jawa Mbang. Saka kono krungu kok bareng aku omong kok ora krungu mong kanggo sound system lho. Ya bener bapake kae suda rungon. Ora ya aku krungu. Jenengan awan ra jelas kok. Jelas wae. Ya, mambiat mayon antarane salah siji sik. Kowe Tatin ya kena, Wayu ya kena rasa rebutan. Sing mah iki. Oh, cen kok, Pak. Lagi mau sing kare dhewe ra jelas lho. Nek sing jelas aku meneng wae. Jelas wae. Ayo. Nggih, kula, Pak. Kowe tekan kene karo sapa? Kalih bojo kula. Numpak mobil. Nggih. Oh, liwat ndi mau? Lewat dalan. Oh, ayo wis ngono kuwi kok lek ngomong kok ora krungu. Kula ya iso nek kene krungu. Kowe ndene karo sapa? Bareng bis. Bareng bis ora nggo mobil. Ora duwe. Tekan kene jam pira? Jam 7. Jujuk endi? Mriku niku. Wis nganu lho. Kok kandhane ngeyel. Lah iki mau muni piye, Jal? Lah krungu ora? Ora. Oh ya berarti ya budek. Aku ki ora budek lho. Oh, hae wae. Lah iki dalange sing ora jelas kok. Jelas wae. Yuk kowe mau tekan kene jam pira? Jam 7. Karo bojomu to? Nggih. Numpak mobil to? Numpak mobil. Jujuk kono to? Nggih. Wis mamur dong. Sampun. Ayo wis ngono kuwi lek ngomong. Aku wis cetok kok. Ayo nek karo kowe cetok. Kowe tekan kene jam pira, Tin? Jam 7. Numpak apa? Bis. Anu jujuk endi? Mriki niku. Wis mamur dong. Mpun. Karo ngomong sini. Ya berarti budek, Mbak. Piye? Piye? Kowe iki nyeluk dalang kok Lah mbok sisan. Terus aku le molo. kok melet barang. Ya men ya ora melet yo kon melet kok. Sapa sing ngakon sapa? Ayu kok. Ya ora wae. Nek aku ya paham ta, Yu. Omong aku mau paham. Jenengan nek omong kalih Ayu kula ya paham. Kula ya paham. Lah iya. Nek omongan karo aku kok aku ora paham ya. Aku iki kupingmu iki apa, Yu? Budek. Ora yo. Lah Yo. kok ora? Ora usah ngono, wis pokoke wis diseseni piye akeh. Nah. Nek kowe iki pancen suda rungon. Diakoni ora apa-apa nek le ayu ning budek. Ha iya. Dalange mau jelas mboten nggih? Mudar ora kowe. Jelas kok. Aku budek tenan po ya. Iya iya. Jajal sesuk dipresakke. Engko nek klebon kae katen bat barang. Wong kowe iki nek muni utek-utek kuping iki ora sadar piye nek ngebis barang ya wis aja. Iso nek preksa bareng le jenengan nggih. Emok aku ora budek kok. Mboten budek ning ora cetha. Sapa? Jenengan. Cetha. Ora. Wong ayu wedong kok. Anting we anting sing cedhak pangan. Miketing. Piye, Pakde? Pakde dengkulmu melocot kuwi. Pripun? Mau dene karo sapa? Kalih Pak Parjo. Oh, Pak Parjo sopire sinden. Nggih. Mbak apa? Mbak mobil. Tekan ngendi? Tekan kene. Tekan ndi piye Ayo maksudnya? jujuk ngendi? Oh, totok ini. Tutuk ini. Nggih, totok. Tekan kono. Tekan kono. Mak murung mau. Ya piye to kita konsen ngendi sik to, Pakde? Mak murung mau. Kuwi ora budek ning pekok kowe iki ya. Konjur sasarane anting barang. Lah ya heeh. Nesu karo aku tok wae aja karo anting. Konjur anting barang dunake pekok. Lah ya heeh lho, oleh omongan kono jelas ya kowe le nyaur ya ra. Wis mangan urung, Ting? Wis ngono, Ting. Sampun. Wis mimi. Pun. Ayo wis meng ngono kuwi kok. Aku ya pun mimi. Lah sakarepmu aku ora takon. Lah piye to? Ayo mbah ya.
Iya kayak nembang. Oh iya sih. Mulane tau jagongan karo aku mburine jebloki mercon gedhe banget. Duwar aku arep mlayu tatin malah mercon kok mingmak. Plik. Lah wong mercon ming cilik ngono. Parjo. Iya. Salah siji sik, ya. Mambiat mayun. Mas susu ki piye? Denko susu tuh. Susu untuk anak-anak ora. Lah nggih, mangan susu untuk dewasa. Ana. Anlin. Oh iya. Pertumbuhan tulang. Kuwi nggo wong tuwa. Ha iya. Nek wong tuwa ki ya butuh susu ta. Kaget. Nek cara Banyuwangi jan ngono kuwi. Man, blong tung tak. Ya ora ya omong tin aku arep ngendang ngono. Lho kok wong arep ngendang kok dadak omong. Ya aku kan Omahe Mas Denko ki Solo mung arep ngendang dadak tekan Kulon Progo. Tintin aku arep ngendang terus bali nang Solo nah kowe ki. Kowe ki sing pekoki kowe. Kudu anteng. Ten mriki lho, kan aku terkejut. Kae mbok rondo nganti sedakep meneng wae kuwi. Bathara guru e. Apa? Tangane loro kok. Iya, tangane loro. Nang kaya sedakep. Ya kowe. Suwaran. Kowe. Aku ya. Suwarane. Bathara guru kok ngepek Bathara Pathuk. Bathara apa? Pathuk. Pathuk. Lah kok pathuk? Bathara Pathuk ki anake Semar. Aku ora tau ngematke wayang, ku nek wayang wiwit ya padha anting turu. Iya. Rupane kok Bagong ngono. Persis lho kuwi. Lho matane mendul. Aku ki ngelekke Elisa malah kowe mota-mota. Lah iki nek karo aku ya kurang ajar kok kuwi. Bojone Ayu ki. Sapa? Kuwi iki genjik. Oh nyengir-nyengir kayak genjik toh. Persis wi rambutnya bukaan. Gandeng belang biangan Nyerang sumpah aku barang kaget aku. Aku lagi ndelok sing gampang kok kaya latihan kulintang. Tong tong teng teng tong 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 teng tong tong blang blang. Dian. Piye nek kaget piye rasane? Ora piye-piye. Masak ta? Biasa aku nek kaget. Ora dak dikduk ngono. Ra ngopo. Aku lino kaget kok aku. Sosok kulino beda karo bayang aku. Loh, maksudnya piye? Beda bayangannya piye? Wis kek nembang rasa kok kan ngomong. Arep mangan iki ning jebule iki ngono. Heeh, ketoke kaya mangan cemplon kae kan batinku ki mesti jerone keju. Heeh, bareng tak cokot cepluk ngono ki meng gula Jawa. Kuwi kan beda karo bayangan dadi kaget. Gula Jawa men. Gula Jawa ya tetep dipangan ya. Ayo aku ngomong ora tak lepeh kok. Aku wis baraku kok. Oh iya. Pianyu
Kuwi sing ra iso kowe, iki Banyuwangi asli ngene iki. Terus aku kan piye nek ngono? Aku mengkurep yo. Terus bar mengkurep? Ya sembuh. Lho. Ngene iki ngono. Entong tak tong. Nek kok kodhok. Iya. Wong loro mengkurep kabeh malah penonton ada kura-kura. Mau melahirkan ini. Ayo gek malah do mat-matan. Kang kalim ya. Lem ya. Pelam biangan. Pelam biangan. Enak ta? Iki nek cara Banyuwangi jineman. Jineman. Heeh. Ting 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 tang ting tang tang entung plang gendere nek neno nek neno. Lolori lolori. Terus wandong apa? Kono alo. Halo Pak Wanda. Aku suka padamu. Ora sok mancing-mancing ngono kuwi. Lah ngapa to? Nek ditanjiki tenan. Awani piye? Lho, kowe Mari, ora ngerti pondo iki nek nganu ringut. Iya. Ngapa nek ringut? Adek mben nesu ki nyokot debok saking jengkele karo aku tak kon juwuke wayang ra gelem to. Ngono kuwi deboke ming bolong siji. Lah, Sik ndek kudune. Wong nyokot debok kudune krowak kok ming bolong siji. Ayo, ning ming siji tok untune. kok lah aku seneng sing ra ndek untu ngono kuwi. Nek nyokot kan ora lara. Ning di au. Iya. Iya. Enak Pak Imawan ora penak. Pak Imawan nggih seneng nggih Pak nggih. Oh nggih lho. Kowe iki kurang ajar. Iya. Mangga. Aja bareng wong loro. Jiro lu. Aja. Yo gendeng tanah. Tanah India. Gumel yaring. Gumel yaring. Gumel yaring. Taman Sari Nuswan. Tara. Wis. Engko nek apik cah loro tak paringi kepiting. Aku njapit lara. Ora iki kepiting. Nih ya ora sanding. Piye to? Wis tak gawane bali wae. Kolesterol. Ora kolesterol tanggaku iki mangan kok ngene iki ra iso le masak. Kepiting iki ra angel mati. Cemplungke nggon lenga panas dintas, usih urip lagar dimplok nyapit nggon kene. Dijejak sing kecapit sapa? Tanggaku kuwi saiki disigar niki terus. Nek omong wis. Lah niki sing ajeng maem sinten? Aku. Nek kejapit? Wah, aku biasa kok karo kepiting iki. Biasa dijapit. Oh, sadurunge dhewe japit tak japit sithik. Kan japit to, aku ya ngono. Emangnya duwe japitan? Duwe. Lah ndi? Ora tak duduhke. Ya menang kuine no. Iya, wis gawe wis. Engko kowe yuyu wae. Engko ndak kaget mangan kepiting. Durung tau mangan kepiting to? Malah kaget lambe. Empon nggih, Mas temen jenengan ten Sumatera niku. Oh, Kalih Bu Prasni kalih. wah, isin-isinke wis. Sinten? Kowe sambel kok tekan pilingan. Ki le mangan kepiye cah iki aku. Kula mah. Iki lho.
Iya nang kono disuguh menu seafood kae kepincinge capite sak meneh-meneh yo. Tubrok ngono kuwi. Kepincinge iso gubet ndas capite. Ati terus anci jenenge. Lah capite yak-yakan mangan ngendi-ngendi. Saking gedene. Ayo mangga.
sore tenan. Ajos. Sampun. Duo jumbo. Iya. Wis kepareng ngaturake jogetane ya apik tenan. Tak plak. Uyuk. Tak plak. Uyuk. Tak tumblem. Uyuk. Air naik. Bunga. Iya. Ayo kene mayang ya kisruh ta ya. Iya. Ya ora apa-apa arek lagi ajar melek nek kulino malah insomnia kaya kanca-kanca pengrawit kaya kanca-kanca sinden. Nek pas prei awan malah ora iso bengi malah ora iso turu. Iya ya Nak. Ya mergo ya donyane wis diwalik le nyambut gawe bengi le anu leren awan. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Ayo gerti Mbak Ika Suhesti. Ya. Made in Gunung Kidul. Ya dipen Pak Himawan Wayudi Prisa. Ya bibit-bibit Gunung Kidul kuwi seniman seniwati akeh. Ya. Ngono ya Mak. Iya. Seniman seniwati akeh tur ya. Ah iki ana sing nyuwun elailo iki cara biyen ngono iki. Iya. Hah? Lali ya, Pak. Maca mboten apa-apa nggih? Ora apa-apa waton ra nggo koran. Ha iya. Nek kurane gedhe banget nek ora weruh kowe terus. Iya. Nganggo HP. Suwe banget ya lagune. Ha iya ning nyatane ya ana sing nyuwun iki lho. Iki pancen penggemar lagu-lagu jaman biyen iki, Mbak. Mas Supriyanto saka Jeruk Sari. Iya. Nggih, Mas Supriyanto. Saking Jeruk. Elaelo. Iya. Langsung mawon iki. Ah, sak setra. Arep saka ngendi? Arep saka ngebrak ya ora apa-apa. Ora maksudnya nganggo bawa ora. Oh, nganggo bawa, ora ngerti kok muni langsung. Iya. Nek langsung ora nganggo bawa terus lagu. Oh, ngono. Tak kira nek arep saka ngendi ya aku ya mung saka ngebrak ya kena. Saka jembatan Jirak ya ora apa-apa. Iya. Gayamu ya apal-apal. Apane daerah kene no? Iya. Kulino jelajah. Hmm? Jenengan kulino jelajah. Soalnya Gunung Kidul ki akeh destinasi wisata yang luar biasa. Oh. Makanya Kak Ade kudu jelajah. Okay. Karangmojo ono Guwa Pindul. Ya. Kidul-kidul kono pantai nganti ora iso diarani. Saiki sing lagi ngetren Indrayanti, sok wetane sithik ki ono pantai lanang. Pundi? Indrayanto. Ngawur. Iya, kuwi cah engko Indrayanto kuwi rabi, anak-anak pantai jejere. Pantai Jabang Bayi. Saking oke. Iya. Pantai kok rabi. Yo, mangga diaturake, Mbak. Dibawani ya kena kok elael tak deteng. Ya. Kanca-kanca kelingan ora. Ya karo dieling-eling no. Ya, mengko ndak memori ingatannya ora pati cerdas. Monggo. Aja turun sare kaki. Pak Himawan Wayudi Prisa nek kowe iki bibit sinden sing apik ning Gunung Kidul. Ya. Amin. Sing sinden-sinden sepuh wis mulai arep apa jenenge turun anu sampeyan kuwi kudune ganti anakmu ya tok ajari sok men turun temurun ana sinden terus. Iya. Anak kula iki lagune beda e. Ra gelem diajari nyinden ra gelem. Lagune apa anakmu sing kulino? Bojo galak. Waduh. Piye Jal? Ora piye-piye ki mesti nganu kono kuwi iki soalé bocah ki ndelok situasi dan kondisi. Dadi kowe mesti kulino unek-unekke bojomu. Oh iya. Ah, tenan ora. Lah terus anakmu lagune bojo galak. Iya. Monggo. Nyangking bokor kencang nane
isih. Ngopo? Apa? Wis andang mangan intip. Sapa? Iki. Boyo men, boyo anggong sik apa piye ngono lho. Bar nembang wis kluthuk. Mongko le nyuwil iki krungu aku. Mbok yo alon-alon ceklik ngono iso kruak ngono. Nek kon alus ra iso kok ya. Ya wis jenise kok ya. Monggo wong wedok iki nek mangan ora kone ngono iki lho, tinggal ting. Mah cengengesan. Iya. Terus ki, Kak. Isine donga Mataram Musirawas nonton bareng. Oh iya, matur suwun. Sambel kemangi. Sambel kemangi, heeh, sambel kemangi. Ya nyuwun lagu iki. Wah, matur sembah nuwun. Terus iki Pontianak. Oh iya, wah matur suwun. Kayak kowe nek mangan ora mencucu ngono kuwi, ora karo guyu kok keselak lho. Domongi kok malah nabok pupu banter banget plek kaya wong nesu. Terus ke Kak, aja tok gagas kuwi muga-muga sewengi iku ora kumat. Iya. Terus wong melek sabarna rimo neno buka celuk wae. Ya, monggo. Ela elo biyen kowe ngono ngomong sabenake sengit sebel apa maneh tresno nanging saiki rapi nyono kowe malah balik tresno.
Bali apa? Ya Bali ngono kuwi kok. Iya. Matur suwun ya. Mbak Ika, produk Gunung Kidul daleme Tanjung Sari. Oh iya. Nah iki ya benih-benih sing wajib dilestarekke no. Iya. Ketika apa jenenge sinden-sinden sepuh wis mulai turun, anu apa jenenge iki semangate utawa suarane wis mulai ora pati becik. Lah sing ganti ya Mbak Ika. Aku mung menduduka muga-muga tukul ika-ika yang baru ana ing Gunung Kidul kene. Ya, ora ngomongake saka Tanjung Sari, saka Munggi Wareng, saka Ploso, saka ngalang-alang Ombo. Semanu kabeh iso nukulake sinden-sinden sing apik, sing becik no. Ya, wajibe ya ngono ya, Mak. Iya. Mengko digula wentrah, nek wis digula wentrah, engko nek wis kira-kira apik, kira-kira becik, ya kon berdikari supaya anu iso ngrasake anu nikmate dadi sinden panjen ya ngono. Ayo Mbak Elisa, monggo jumeneng Mbak Elisa. Ya. Mbak Elisa iki mau bengi ora iso sowan ning Ploso ndadak payu, ya mergo ya drop kesehatane. Ya. Dadi ndadak ngombe obat terus lagi waras esuk mau. Kok waras esuk bareng? Aku ya gumun kono. Iya. Iki le gejala edan ya mari. Kali meriang ya mari wis alhamdulillah sowaning Munggi Wareng kene iso komplit. Ya. Alhamdulillah kula sowan pundi Pak? Munggi Wareng. Wareng. Munggi Wareng. Nggih, sowan nggih Pak Bu. Iya. Seneng tekan kene adoh ya lumayan ya Pak. Ya lumayan nek saka Ngayujo ya sak jam setengah. Jam setengah. Iya. Kalau ingin dereng saged sowan Semanu sak menika den Semanu kula. Semanu. Heeh. Kuwi anu Kecamatan Semanu. Ke desa apa kecamatan nggih? Desa napa kecamatan? Desa kecamatan. Oh, Lurun-lurune. Ya jembare ora jamak. Jembar. Ngalang-alang Ombo kae ya isih Semanu. Mau bengi Ploso ku ya isih Semanu. Aku nganti mikir jembare Pak Camat ki apa ora lempoh aku ya. Iya, gedhe tenan Semanune. Lek mubeng menyanjangi rakyate apa ora? Nek tok bandingke karo Pak Wakil Bupati ayo. Iya malah saya kuwi saya pekerjaane yang luar biasa. Tapi muga-muga pinaringan sehat. Ya. Amin. Pinaringan tabah ikhlas menyali Bapak Wakil Bupati, Ibu Bupati kepareng nyambangi para warganing kabeh. Iya, iya. Amin. Kuwi kata-katamu ora waton ki ana Pak Wakil Bupati. Mboten waton, kan aku mengamini tok. Ayo engko nek omong. Nek waton ndalange. Ora waton. Nek omong kuwi lho ngomong ki soalé basa Jawamu durung tertata rapi. Oh iya, oke. Basa kasar isih tok campur basa halus. Iya. Lenalon. Aja muni matamu. Ya matamu ra oleh to. Matamu ra oleh, dasmu ra oleh. Iya retine. Mboten pareng. Nggih, mboten pareng. Aja ndas. Dasmu ra oleh, matamu ya ora oleh. Aja ndas. Iya, dasmu ra oleh. Patak. Patakmu oleh. Patakmu kuwi kok malah. Iya. Nyekar Mbak Elisa. Nggih. Nyekar napa? Nyekar iki ana sing nyuwun pirang-pirang mau lali janjine ya ana. Ya tembang kangen ya ana. Nggih. Sing iki sing lumantar WA mau akeh banget sing padha nyuwun. Ya. Oh, tembang kangen? Kare ngaturke apa? Wah, nggih wonten sambel kemangi, wonten lali janjine derek. Apa? Derek. Derek ki mobil mogok ditarik kae derek. Ngikut maksudnya. Derek. Yo derek. Kane ora banget derek. Derek. Ini iso ning ya arep kecethit ilate. Iya. Derek. Kayak mbak ya aku. Apa? Derek. Oh. Iya persis kowe. Iya. Wes gak dipangan iki anting ketemu pengen mangan iwak Pak ra iso-iso saiki. Anting. Gak dipangan iwake. Ayo gak dipangan mumpung Mbak Elisa nembang ki kowe mangan iwak. Iya. Ra iso disuwe lho, ya untumu sing salah. Oh. Wih, ra kurang ajar to kowe. Kuwi karo kancane kok nguneke untumu sing salah. Untune iki salah apa? Ora salah ya, Pak. Ora salah, mung carane le mangan le kleru. Nek untune iki padha le balung.
Ora ya. Kaya untumu ya kaya ngono ki ya kaya ngene. Padha kok untumu sing salah. Sing salah cara mangane. Cara mangane. Biasane dhek kan kudu dijual di Oh, dhek nang mangan ning kono Banyuwangi kono lah iwak to. Oh. Nek kene ra isin, gayane dicuwili ning iwake mencelat. Anggere dicuwil mencelat. Wis dadi ngono. Yo mesakake. Mesakake. Sakake. Ya, ayo dibawani. Napa niki ne? Lah ya terserah. Lali janjine. Ya, siap. Mengko gek Mbak Tatin. Nggih. Dina Minggu kang tanti dina Minggu kang tak anti tinemune ngaya cek nek DM ki rasa nganggo mic. oh ya lali Nek DM ki mike disingkirke lagi ngono kok. Ming DM kok ngrungokke masyarakat. Iya, iya. Jebul mong lali janjine anane pijer Pinter golek alasan waduh gendere apik ya Pak tuling. Apa nih? Iki lho Pak vibration nih lho. Vibration iki apa? Getar. Vibration, getar. Basa keren. Nek jeneng wong ki aja tok padake HP. Hah? Jenenge Pak Geter kok diganti vibrasi. Lah iya getar kok kan ke kuwi jenenge vibration. Geter, Pak Geter. Geter. Ayo saking trampile kok. Terampil. Berarti genterane iki manut cengkok. Iya. Pengentir. Iki mbiyen yo nderekke Mas Mantos suwe. Mas Mantos? Sapa? Mas Mantos. Almarhum. Oh, almarhum. Itu salah satu seniman luar biasa di Gunung Kidul. Dari Gunung Kidul. Pencipta maestro. Maestro. Apa maestro apa? Campur sari. Campur sari. Iya. Kondang ya, Pak. Kondang kowe rung lahir. Ya dorong. Dorong. Kene wis dorong. Aku wis ora percaya Yeah. Yeah. Dino Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang manggung ganti liser srengenge ana kene aku nunggu kowe solo SMS ra balesi yen tak telepon malah kok maneni bakal aku maafkan yen kepetok pipimu mesti tak jiwa lali janjine tandane alesane Sopo wangi sing ra
Yuk. Yuk. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman bangun kanthi lingsir srengenge aku SMS rambasi entak telepon malah mbok paneni mangga aku makan pipimu mesti tak jiwa langit ini kadane alasane Oh. Semangat sing ra gelo aku tanda kowe ora tanda janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujana tapi lunga karo wanita liya sampun matur simpen nuwun gesek daya mawon Pritenan nang tasih